الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Alhamdulillahilladzi anzalal qur'ana hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ayyuhal mu'minuna usikum wa nafsi bitaqallah faqad fazal muttaqun. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Para saudara kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kita tansah munjukaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit ing enjang ingkang agung menika kita saged mlembak ing papan mriki kangge maos takbir, tahmid saha tahlil. Sedaya menika pinangka wujud saking raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita sampun saged nyempurnaaken siam ing wulan Ramadan taun menika. Kairing doa mugi sedaya rangkaian ibadah kita lambai siam, salat, tarweh, zakat lan infak, tadabbur Al-Qur'an lan sedaya amal ibadah kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.
Shalawat lan salam mugi kaparingaken dumateng junjungan lan panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, tabi'in, saha sedaya umatipun ingkang tansah nderek dhateng tuntunanipun kalebet kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah aidin wal aidat rahimakumullah. Alhamdulillah ing ditiwanci menika umat Islam tansah sae kesadanipun kangge nindakaken ibadah. Sae ibadah ammah mekaten ugi ibadah khassah. Kangge nyarengi ikhtiaripun anggenipun patos maisah duniawiyahipun supados saged pikantuk panggesaan ingkang sae hayatan thayyibah kagem keluarganipun. Menawi sedaya keluarga ing masyarakat kita sami sae panggesaanipun, pramila badhe sae ugi panggesaan ing tingkat bangsa lan negari. Pramila estu wikados kita mangertosi pranatan saha paugeran Islam kangge ngupiya tumuju dhateng keluarga ingkang sae panggesanipun utawi ing basa agami kasebat hayatan thayyibah lan saged mujudaken baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Saking menika perlu kita pahami bilih Islam menika agami ingkang paripurna ingkang kagungan nilai-nilai universal kagem mujudaken panggesangan ingkang sae miturut pranatan saha paugeran agami Islam. Ing antawisipun wonten sekawan pilar pokok ingkang wigatos kangge mujudaken panggesangan hayatan thayyibah. Ing antawisipun sepisan tauhidullah. Wasing ajaran tauhidullah mucalaken dumateng kita bilih sedaya umat Islam kedah nggadahi keyakinan i'tiqad bilih namung Allah Subhanahu wa taala pinangka pangeran ingkang hak lan wajib dipun ibadahi. Karena panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang maha ngripta dhateng saliring bab, maha paring rezeki dhateng sedaya makhlukipun, maha miara sedaya jagat raya, maha paring keputusan ing sedaya kadodosan ingkang sedaya makhluk gumantung dumateng panjenenganipun dan ingkang dados tujuan akhir saking sedaya makhlukipun. Kanthi keyakinan tauhid menika mahanani jumurung dumateng katentreman gesang sae pribadi, masyarakat, bangsa lan negari. Bab menika amargi keyakinan tauhid badhe nuwuhaken keyakinan bilih sedaya lampah ing donya menika tansah dipun awasi lan dipun pirsani dening Allah Subhanahu wa taala. Saha badhe dipun suwuni tanggung jawab ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah ing Quran surat An-Nisa ayat 1. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. He manungsa, padha takwa marang ngersane pangeranmu kang wis ngripta marang sira saka pribadi kang siji Adam lan panjenengane Allah ngripta saka dheweke Adam pasangane Hawa. Lan saka karone panjenengane Allah nurunake keturunan lanang lan wadon kangge akeh. Lan padha takwa marang ngersani Allah kang kanthi asmane sira padha mbutuhake siji lan sijine lan jaganan paseduluran keluargamu
sak temene Allah tansah jaga lan ngawasi marang sira. Saking saweneh ayat menika nedahaken bilih sedaya manungsa tansah pun awasi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang badhe nuwuhaken raos ajrih nindakaken sedaya lampah mungkar. Konsop wangsulipun jumurung kagem nindakaken amal soleh sak kathah-kathahipun ing panggesaan menika supados binjang pikantuk kasenainan gesang ing akhirat. Menawi sedaya warga ngamalaken keyakinan mekaten pramila badhe mahanani raos tentremipun panggesangan sedaya masyarakat, bangsa lan negari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah aidin wal aidat rahimakumullah. Angka kalih gesang lelandesan Al-Qur'an saha sunah. Ing ditiwanci menika kebenaran Al-Qur'an sampun dados aksioma, kebenaran yang tidak perlu dipertanyakan lagi. Amargi pembuktian kebenaran Al-Qur'an ingkang sampun kabukten miturut ilmu pengetahuan modern. Allah Subhanahu wa taala dawuh, pilih kanthi Al-Qur'an badhe maringi mergi ingkang langkung lurus tumrap sedaya manungsa. Kados Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh ing Quran surat Al-Isra ayat 9.